Mbak Prastiwi. Monggo Bu Pras nggih. Men maju Mbak Yuku iki sing. Wong wau pun rasan, peh aku ki sinden tuwa arang-arang dideke ngoten niku. Ampun sok ngoten niku Pak Mas. Monggo Bu, monggo. Monggo. Kula nggih sok ngedeke niku. Aku pokoke ora arep omong nek karo wong siji iki. Saiki lambene wis ra ndek kampas rem. Muni omong celekap-celekap mbuh ngarepe iki ana sapa ra dong wis pokoke. Maksude ngedeke Mbak Mimi. Oh iya. Kula hasrat ya mbasan. Bagus ya. Mbok nggih men wonten lho. Apa rumasamu kowe nek ketemu nang Yogyakarta rak nyandang Jawa terus. Saiki deloken lho. Bagus tenan. Mas Sukimen asline kaya ngono kuwi luar biasa, kaya artis tenan. Ngampil astanipun Bu. Nah. Waduh aku. Deg-degan to Bu. Nggih. Bales no Bu, tangane bales no. Tua kasih fungsi ya.